Meh padha karo Surakarta, Ngayogyakarta, Mangkunegaran lan Pakualaman. Ing Cirebon ana patang kraton sing uga isih ngadeg nganti saiki. Kraton kuwi yaiku Kasepuhan, Kanoman, Kaprabonan lan Kacirebonan. Bedane nek Surakarta lan Ngayogyakarta kuwi nerusno Mataram Islam lan lagi ngadeg ing taun 1755 sakwise perjanjian Giyanti. Nek Kasepuhan lan Kanoman iku ngadeg ing taun 1678. Sakwise sultane sing pungkasan ditawan dening Amangkurat I, Raja Mataram Islam lan banjur sedo ing kono. Saengga tinggalane banjur dibagi marang peneruse. Ora mung dipara loro dadi Kasepuhan lan Kanoman tok, ning sabanjure uga dipecah maneh dadi Kaprabonan lan Kacirebonan. Dadi totale ana 4. Iki unik. Senajan kesultanan tinggalane Sunan Gunung Jati iku saiki mung dadi warisan budaya, nanging kratone isih ngadeg kabeh lan gelar sultane uga isih diterusake nganti saiki. Ada 4 raja, jadi satu negara ada 4 kerajaan di sini. Cuma alhamdulillah semuanya rukun semuanya di sini. Dan rajanya juga masih mewariskan tahtanya sampai sekarang masih meneruskan tahtanya kepada anak keturunannya. Piye ceritane kok iso ngono? Ing video iki aku arep nekani kabeh kraton sing isih ngadeg kuwi lan nerangake kisahe marang sampean kabeh. Monggo. Sawise 15 taun Cirebon dipimpin dening Pangeran Wangsakerta minangka Wali Sultan, ing taun 1677 rong kakange kasil balik menyang Cirebon kanthi seger kewarasan. Lan mesine iki uga iso ndadekake masalah anyar yen ora ndang dirembug. Merga statuse Pangeran Wangsakerta nalika kuwi mung Wali Sultan, dudu sultan definitif. Mula timbang marai geger, telung putrane Pangeran Girilaya dilantik kabeh. Kasultanan Cirebon dipecah dadi loro. Pangeran Martawijaya dinobatake dadi Sultan Kraton Kasepuhan, Pangeran Kartawijaya diresmekake dadi Sultan Kraton Kanoman, lan Pangeran Wangsakerta dilantik dadi Panembahan aran Panembahan Cirebon utawa Panembahan Tohpati sing duwe wewengkon ing Kaprabonan. Para Sultan Sepuh lan Sultan Anom yakuwi Pangeran Martawijaya lan Pangeran Kartawijaya duwe kekuatan kebak kanthi wujud wilayah, warga lan uga kraton. Dene Panembahan Tohpati ora duwe wilayah, rakyat lan kraton. Mung dadi keprabon utawa papan pasinaonan para trah Sultan Cirebon. Kraton Kasepuhan minangka kraton paling tuwa saka telung kraton liyane sing ana saiki. Mulane diarani Kasepuhan sing asale saka tembung sepuh sing tegese tuwa. Dununge ana ing Dalan Kasepuhan nomor 43, Kalurahan Kasepuhan, Kecamatan Lemah Wungkuk, Kutha Cirebon, Jawa Barat. Sultan kaping pisanan Kraton Kasepuhan yaiku Sultan Samsudin Martawijaya. Kasepuhan ini adalah artinya kraton yang tertua. Karena pada tahun 1678 Kraton Kasepuhan ini pecah menjadi 2 kraton pada masa zaman Panembahan Girilaya. Ini pecah pada tahun 1678 mendirikan satu kerajaan kesultanan baru namanya Kraton Kanoman. Yang di situ yang kurang lebih jaraknya dari sini 500 meter arah utara. Kanoman yang berarti Anom, yang dimana Anom itu kraton yang muda. Dan pada tahun 1800 Kraton Kanoman pecah kembali mendirikan kraton namanya Kacirebonan. Di belakang Kraton Kanoman itu ada Kraton Kacirebonan. Lalu pada tahun 1900 diproklamirkanlah mendirikan satu kraton lagi namanya Kraton Kaprabon. Kaprabon itu atau Kraton Kaprabonan itu yang berarti kraton itu dahulu memang digunakan sebagai tempat untuk mengaji, berguru. Kalau kita namanya pesantrennya lah. Menuntut ilmu. Ada 4 ya. 4 kraton. Rajanya pun masing-masing. Semuanya di sini. Iya. Ada 4 raja. Jadi satu negara ada 4 kerajaan di sini. Cuma alhamdulillah semuanya rukun semuanya di sini. Dan rajanya juga masih mewariskan tahtanya sampai sekarang masih meneruskan tahtanya kepada anak keturunannya. Nanging kraton iki jano wis ana ket taun 1430. Yakuwi ing jamane Pangeran Cakrabuana, Pakdene Sunan Gunung Jati. Jeneng kratone nalika kuwi yaiku Kraton Pakungwati. Sawise kuwi kraton iki ngalami pangowahan lan dibangun dadi luwih amba maneh. Dibangun dening sultan-sultan sak banjure. Pokok namanya Sri Manganti. Sri Raja Manganti itu menunggu raja tamu tersebut diizinkan masuk ke dalam istana ataupun tidaknya. Di depannya ada gapura, yang namanya gapura ini disebut gapura Kutawadasan dengan motif ornamen batik Kacirebonan. Batik yang lebih dikenal namanya Megamendung. Di tengahnya ada batu yang lebih dikenal batu Tunggul Manunggal, yang artinya Tugu itu batu, Manunggal satu. Yang berfilosofi di sini bahwa umat Islam hanya menyembah kepada satu Tuhan.
Kraton Kasultanan Cirebon sing diterusake Kraton Kasepuhan iki uga nganggo tata cara catur gatra tunggal. Ya kuwi sawijining tata kutha saka Sunan Kalijaga sing uga diterapake ing Kasultanan Demak nganti Mataram Islam. Yaiku anane kraton sing ana ing sacedhake alun-alun, masjid lan pasar. Ing sangarepe Kraton Kasepuhan ana alun-alun sing ing jaman biyen diarani alun-alun Sangkala Buwana. Ing sisih kulon kraton ana masjid tuwa minangka kasil karyane para wali songo yaiku Masjid Agung Sang Ciptarasa. Lan ing sisih etan alun-alun biyen ana pasar sing jenenge Pasar Kasepuhan. Belok kanan ke Jalan Aryo Dinoto. Kita memasuki istana di bangunan depan karena kita hanya di batas bagian depan ini saja. Ya. Kita memasuki area istana utamanya. Di bagian depan ini yang dikenal namanya Jinem Pangrawi. Istana ini dibangun oleh Sunan Gunung Jati pada tahun 1529 Masehi. Ada ruangan depan istana ini yang dikenal dengan namanya Jinem Pangrawi. Jinem itu ruangan, Pangrawi itu kecil. Jadi ruangan kecil ini dahulu difungsikan sebagai tempat penerimaan tamu Agung Sultan. Sebelum tamu masuk ke dalam istana, wajib diterima oleh Pangeran Patih dulu di sini. Apa tujuannya? Ditanyakan dulu di sini. Setelah itu baru para pengunjung itu diizinkan untuk berhias diri dulu, ada 2 kaca cermin di sini karena utamakan adalah kerapian. Setelah itu diizinkan masuk ke dalam istana. Cuma mohon maaf semenjak tahun 2012 yang lalu pengunjung dilarang masuk ke dalam istana. Sejak 2012 ya. Sejak 2012 dikarenakan banyak pengunjung yang melanggar aturan adat di Cirebon di sini. Di dalam istana ini dulu banyak sekali kursi-kursi, tapi sayang kursi-kursi banyak yang patah. Yang dimana kursi itu diduduki oleh para pengunjung, sudah tertera pengunjung dilarang duduk, tapi namanya pengunjung memaksakan diri duduk patah semua kursinya. Cuma di dalam istana ini kalau kita perhatikan ada jalan yang tampaknya tidak lurus, jalan sedikit nyerong ataupun miring. Iya, betul. Artinya di sini kita orang Jawa harus paham, kita membuat rumah tidak boleh ketemu pintu depan dan pintu belakang. Iya. Nah, artinya kalau apabila ketemu keuangan Bapak ini akan boros. Kalau menurut tradisi orang Cirebon dikenal namanya los gajang muling, ibarat gajah yang menguap belalinya pasti bengkok. Ya. Artinya di sini supaya kelak kita hidup tidak boleh boros. Kraton Kasepuhan uga duwe museum pusaka sing nyimpen akeh barang saka jaman Wali Songo sing sampeyan iso pirsani ing video liyane sakwise iki. Tautane ana ing deskripsi. Istri Sunan Gunung Jati, penerus dari Sunan Gunung Jati, salah satu istri Sunan Gunung Jati berasal dari Banten, yaitu Nyimas Ayu Kawung Antem yang menikah dengan Sunan Gunung Jati, menurunkan seorang raja yang lebih dikenal dengan sebutan Sultan Maulana Hasanuddin. Oke. Makanya di Banten ini gelar untuk keturunan dari Banten dengan gelarnya Tubagus. Oh ya. Oke. Dengan gelar Tubagus, perempuannya dengan gelarnya Ratu. Beda dengan di Cirebon. Di Cirebon untuk kaum laki-lakinya gelarnya Pangeran, Elang, Raden, dan untuk kaum perempuan sama juga Ratu di sini. Cuma sayang sudah tidak dipergunakan kembali, tidak difungsikan kembali karena para penabuhnya sudah tidak ada lagi yang menabuhkannya. Karena menabuhnya bukan untuk orang-orang biasa saja, tapi ada orang-orang tertentu yang menabuhkannya di sini. 1426 ya. 1426. Masih original. Ini masih original. Makanya mohon maaf dikacain kalau menjelang mulut biasanya banyak orang-orang yang datang berbondong-bondong dari seluruh masyarakat kawasan. Bukan mukul-mukul, itu banyak yang mengusap-ngusap seperti ini. Nanti usapan dari tangan tersebut akan mengeluarkan debu itu kotor itu di muka, usapan ke muka. Itu mencari berkahnya katanya. Tapi dalam ajaran Islam kan syirik kan sebetulnya. Tapi sudah dinasihati oleh para abdi dalam di sini, para sultan di sini. Tapi keyakinan masyarakat berbeda lagi. Enggak di kaca aja. Nah itu. Mungkin ini Mas Arif, rekan-rekan yang bisa kami antarkan, kami berikan pengarahan dan penjelasan secara singkat keraton. Ucapkan selamat jalan kembali buat Pak Arif bersama rekan-rekan semuanya. Semoga tambah sukses, semoga lancar untuk mengolah asah dan menambah wawasan sejarah Cirebon di sini. Amin. Ini kan Kesepuhan, Kanoman, Cirebon. Ke Cirebonan kalau jalan dari Kanoman deket enggak? Jauh. Ya, lumayan sih. Bu, Kraton Kanoman pundi? Ada Gapura. Gapura. Kalau mau jalan gede lurus aja belok. Ya, oke. Makasih, Bu. Gapuranya ya. Nggih. Makasih, Bu. Iya. Sadurunge menyang kraton, aku mampir dhisik ning Pasar Kanoman kanggo ndelok barang-barang sing unik sing didol ning kene. Sawise mlaku saka Kraton Kasepuhan udakara 15 menitan, aku ketemu masjid sing ana ing sacedhake pasar. Lan ora ado saka kono ing ngarepan kuwi wis katon plang tulisan Kraton Kanoman. Ya iki alun-alune Kraton Kanoman. Dununge ana ing Dalan Kanoman nomor 40, Kalurahan Lemah Wungkuk, Kecamatan Lemah Wungkuk, Kutha Cirebon, Jawa Barat.
Padha karo Kasepuhan, Kanoman uga nganggo tata kutha catur gatra tunggal, yaiku anane kraton sing cedhak karo alun-alun, masjid lan pasar. Iki jenenge Lawang Sahadat. Lawang kanggo mlebu ing siti inggil Kraton Kanoman. Dadi iki minangka simbol tauhid. Ing ngendi sapa wae sing arep mlebu Kraton Kanoman ya kudu nglewati Lawang Sahadat iki. Lah nek gedhong iki jenenge Mande Karesman, yaiku papan kanggo ndokok gamelan sekaten sing digelar saben tanggal 8 nganti 12 Maulud saben taune. Mula uga diarani bangsal sekaten. Lah nek iki jenenge bangsal Manguntur. Ya kuwi papan kanggo pinarak Kanjeng Sultan lan garwa permaisurine kanggo mirsani lan midhangetake pagelaran gamelan sekaten. Saiki monggo mlebu saya menengah. Ing kene awake dhewe bakal ketemu Paseban. Ya kuwi papan kanggo para kawula ngadhep Kanjeng Sultan Kraton Kanoman Cirebon. Ing kene mengko aku dikancani karo Pak Elang Harja, salah siji priyayi saka Kraton Kanoman. Ini sejarah artefak sebelum masuk ke dalam ada angka tahun menunjukkan artefak berdirinya Kraton Kanoman. Surya Sangkala, Surya itu matahari menunjukkan angka 1 karena matahari ada satu. Ya. Ini Dharma Kusuma yang menunjukkan keluarga Pandawa 5. 5 ini sebagai simbol angka tahun juga, 5-nya. Ya. Dan ini bumi, ya. Bumi angka 1 menunjukkan bahwa bumi ada 1. Dan ini binatang naga atau kemang menunjukkan angka 0 karena tak nampak dilihat. Jadi berdiri Kraton Kanoman 1510. Ini tahun sakanya. Tahun Saka kalau dibikin Masehi ditambah 78. Jadi jatuhnya 1588 Masehi. 1588 Masehi ya itu. Yen ngrujuk ing Candra Senggala iki tegese Kraton Kanoman wis ngadeg sadurunge pamisahan Kasultanan Cirebon dadi Kasepuhan lan Kanoman. Yaiku ing taun 1588 Masehi utawa ing jaman pamerintahan Pangeran Mas Zainul Arifin Kasultanan Cirebon, putu buyute Sunan Gunung Jati. Banjur 90 tahun candhake, yaiku ing taun 1678, Kasultanan Cirebon dipecah dadi Kasepuhan lan Kanoman. Lan papan iki dadi bagiane Kraton Kanoman. Assalamualaikum. Sultan kaping pisanan yaiku Pangeran Muhammad Badriddin utawa Pangeran Kertawijaya sing banjur ngagem gelar Sultan Anom kaping pisanan. Panjenengane minangka adi kualone Sultan Kasepuhan kaping pisanan. Padha-padha putrane Panembahan Girilaya nanging beda ibu. Singgasana Kesultanan atau ruang pusat Kesultanan. Ya. Disinilah sebagai pusat untuk kantor kedinasannya, kalau bahasa dulunya singgasana atau ruangan prabayaksa. Kraton Kanoman uga duwe museum. Ing kene disimpen akeh barang pusaka tinggalane Kasultanan Cirebon. Salah sijine yaiku kreta kencana sing diarani Paksi Naga Liman. Paksi kuwi manuk, naga kuwi ula gedhe, lan liman kuwi gajah. Diperkirakno kreta iki digawe ing taun 1608 Masehi sing ditafsir saka sengkalan 1530 Saka sing katulis ing kreta. Yen tak runut
kuwi tegese ana ing jamane Pangeran Mas Zainul Arifin. Ukiran telung kewan ing kreta kuwi minangka pralambang saka kerukunan warga ing Cirebon. Ing ngendi simbol paksi kuwi makili komunitas Mesir sing akeh nganut agama Islam. Naga kuwi makili komunitas Tionghoa sing nalika kuwi sakliyane Islam uga akeh sing nganut Buddha sarta Konghucu. Lan pungkasan simbol gajah utawa Ganesha utawa liman sing makili komunitas India sing akeh nganut agama Hindu. Pergerakan Islam secara masa transisi itu di area ini pada abad ke-15 dipimpin oleh Prabu Walang Sungsang, oleh putra pertama Prabu Siliwangi, dan dibantu oleh Baku Sangkan itu sama Syekh Datul Kahfi, yang dimana dulu masa peradaban dari zaman Prabu Siliwangi yang punya kerajaan Pajajaran. Di sini pergerakan Islam makanya dinamakan Witana, Awitana dan Kawitana. Secara definisinya Permulaan. bahwa mulailah pergerakan Islam itu bentuk secara kelembagaan dan dilanjutkan pada abad ke-15 oleh Sunan Gunung Jati dengan mendirikan suatu kerajaan Islam di Cirebon dan mendirikan beserta Sunan Kalijaga itu. Cikal bakal Sunan Jati itu ya singgah di sini dulu sebelum mendirikan suatu kerajaan-kerajaan yang ada di Cirebon itu. Di samping sebagai aula dan tempat ibadah, karena tempat yang sangat darurat pada abad ke-14. Belum ada Masjid Agung pada waktu itu, jadi masyarakatnya masih sedikit, jadi tidak membutuhkan ruang yang sangat banyak sekali. Masih sumbernya masih bagus, nggak terlalu dalam. Iya, cuma 4 meter. Sumur itu sebagai kebutuhan sebelum dibangun suatu bangunan harus Ada sumur. Mempersiapkan pengairan buat keperluan pembangunan itu. Salah satunya diciptakan sumber airnya itu berbentuk sumur, dan di Keraton Kanoman ada 7 sumur. Dan 7 sumur itu adalah simbolis secara filosofinya manusia melakukan kehidupan itu melewati 7 hari. Umur kita itu perputarannya 7 hari itu. Nanti saya izin untuk saya kompilasi menjadi konten YouTube tentang sejarah Cirebon. Monggo, silakan. Saya pamit dulu Pak Elang. Monggo. Terima kasih. Terima kasih, sama-sama. Assalamualaikum. Semoga sukses. Amin. Kraton Kaprabonan dununge ora adoh saka Kraton Kanoman, yaiku sak ngarepe Pasar Kanoman. Ing jaman ngadeke Kraton Kasepuhan lan Kanoman, Kraton Kaprabonan sejatine dudu kraton nanging minangka peguron utawa pondok pesantren, papan pasinaonan kanggo para kerabat kraton. Pangeran Wangsakerta sing nate dadi wali sultan Kasultanan Cirebon sakwise pamisahan kuwi banjur diparingi gelar Panembahan kang aran Panembahan Tohpati lan duwe wewengkon marang pustaka sing wujud kitab-kitab tinggalane Kasultanan Cirebon. Kaprabonan awit diarani kraton ya kuwi ing taun 1696. Taun iku papan iki asring diarani kraton merga dipanggoni dening salah siji putrane Sultan Kanoman kaping pisanan. Ya kuwi kang asma Pangeran Adipati Kaprabon. Pangeran Adipati Kaprabon
sing awitane wis ditetepake dadi putra mahkota Kraton Kanoman ora sida dadi raja lan diganteni dening adi kwalone yaiku Pangeran Muhammad Qadiruddin. Walanda duwe andil kanggo ngedurong sedulur kuwi nanging ora kasil. Tinimbang cerah karo adine dhewe, Pangeran Adipati Kaprabon milih kanggo mulang kawruh agama Islam marang santri-santrine ing Kaprabonan. Ing papan kono banjur dibangun peperang panggonan mirip pesantren kayata kaputran, kaputren lan tajuk utawa musola. Lan sakwise kuwi papan iki diarani Kraton Kaprabonan. Kraton Kacirebonan minangka sawijining gedhong sing biyene kanggo papan panggonane para selir Sultan Kraton Kasepuhan. Dununge ana ing Dalan Pulo Saren, Kelurahan Pulo Saren, Kecamatan Pekalipan, Kutha Cirebon, Jawa Barat. Siang, Pak. Dari mana, Pak? Dari Pati, Pak. Pati, Jawa. Jawa Tengah, Pak. Dengan Gerak cepat dari sini. Oh iya. Awas, jongkok ya. Ya. Tuh, pelan-pelan. Bangunan tahun 1800. 1800. Ada lampu dari Belanda, masih nyala. Udah Iya. 300 tahunan. Iya. Ini namanya ruangan Bangsal Prabayaksa. Praba itu Prabu, Yaksa itu Raja. Ruangan Bangsal Prabayaksa. Bangsal Prabayaksa. Praba itu Prabu, Yaksa itu Raja. Ya. Ini lampu Belanda nih. Mau 300 tahunan, masih nyala. Mlebu ing abad 17 utawa ing taun 1800-an, kahanan politik ing Jawa ngalami pangowan drastis, yaiku ilange kedaulatan ing kerajaan-kerajaan kayata Mataram, Banten lan uga Cirebon. Cirebon nalika kuwi wis pecah dadi 3 kraton. Udakara taun 1806, Pangeran Raja Kanoman Amirul Mukminin putrane Sultan Anom kaping 4 dibalekno saka pengasingan ing Ambon dening Walanda kanggo nglermake pemberontakan ing Cirebon. Mergo jabatan Sultan Kanoman wis diwenehake marang adine, mula Pangeran Amirul Mukminin sing sejatine minangka putra mahkota Kasultanan Kanoman banjur nggawe kraton dhewe kanthi jeneng Kesultanan Kacirebonan. Dadi Kraton Kacirebonan iki minangka pecahan saka Kraton Kanoman. Walanda ndukung pamisahan kasebut kanthi ngetokake SK sing negesake pengangkatan Sultan Kacirebonan ing taun 1808. Oh iya, itu capnya Belanda. masih pakai ini ya, kayak notaris gitu. Wah, lilin. Nanging para penerus Sultan Kacirebonan ora oleh nganggo gelar Sultan. Gelare yaiku Pangeran Raja. Assalamualaikum. Waktu Sultan Cirebon pertama dilantik, Iya. Raja Belanda namanya Raja Willem masih ada. Raja Belanda, Raja William Tuh, Cindra Cindramata dari Raja Willem yang dipersembahkan kepada kepada Sultan Sultan. Cirebon yang pertama 1808-1814. Ini pedang asli dari Belanda. Kalau dipoto jadinya kayak gini. Kalau ini pedang Pajajaran, Bu ya. Ya.
gamelan buat joget bukan. Iya. Buat gamelan sakral buat nurunin hujan. Nurunin hujan. Masyarakat petani untuk sholat istiqo minta hujan. Sholat istiqo. Bisa ke pahor panjang sekali supaya musim hujan segera tiba, dibuatnya abad 16. Iya. Dibuat apa? Dibuatnya abad 16. Abad 16. Nah ini wayang kulit jimat. Kalau ini tuh dulunya Nomor Sultan 7 meninggalnya di sini. Sultan 7 meninggalnya di sini. Kamar ya dulu ya. Ini uang zaman dulu koleksinya Sultan ini. Oh iya. Koin. 8 Spencer. Oh, Spencer ada dari di London. Spencer, London. Dari Gubernur Thomas Raffles bahasa Inggris. Dari Raffles. Ini tinggalan Sultan dulu. Ini Quran ada tulisan Jawa, ada Coroko. Ya. Ini Quran. Ini tasbih di Jambe, yang belakang dari Gunung Jati, tasbih usus ayam. Iya. Oh, dari tulang ayam. Usus ya? Usus ayam. Usus ya. Sudah nggak bau lagi, udah lama. Film tentara Belanda. Tuh, Ini pedang kompeni yang pesan perang, yang disebut perang santri. rampasan ya ini ya. Di film aja nanti kebaca dari sini. Iya. Nah itu yang yang ini buat nyuci piring jimat, nanti mulut Nabi. Ini piring jimatnya ada 7 dibungkus kain putih. Kalau mulut Ya. yang nyucinya itu 7 orang, 1 orang pegang piring, 1 orang pegang piring, pakaian itu beskap. Ini namanya itu Perseban Pancaniti, ini Perseban Pancarata. Zaman dulu kalau ingin bertemu Sultan nunggu dulu di sini, zaman dulunya. Ya. Bu, dengan Ibu siapa? Ibu Handa. Bu Handa. Nanti saya minta izin beberapa saya masukkan untuk sejarah Cirebon, Bu ya. Iya, iya. Secara keseluruhan. Mudah-mudahan banyak rezekinya. Amin, amin. Ya nanti kesini lagi. Ya. Ini tadi waktunya tidak banyak. Enggak, Bu, saya Ya. duluan. Kabeh kraton peneruse Kasultanan Cirebon sakwise ngadeke kraton Kacirebonan banjur dadi vasal Walanda. Bebarengan karo tlatah liyane ing Jawa sisih tengah yaiku Surakarta, Yogyakarta, Mangkunegaran lan Pakualaman. Senajan saiki wis ora duwe kuwasa ing pamerintahan, anging nganti saiki patang kraton ing Cirebon kuwi isih dadi tinggalan kabudayan lan ditetepake dadi objek vital sing kudu dilindungi lan dilestarekake. Saka kene awake dhewe iso sinau saka kedadian ing jaman dhisik. Monggo sampean jupuk kanggo pasinaonan. Sing apik monggo dijupuk lan diterusake, lan sing ala monggo ditinggal wae. Sampean simpulno dhewe. Matur nuwun wis gelem nyemak nganti pungkasan. Salam karahayon. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayaknya kesana sih nggak bisa Pak, penuh Pak. Lewat depan aja, Pak. Enggak, maksudnya enggak usah. Ini saya langsung aja drop. Enggak usah parkir.